Nyang Praja Ngastina. Dos pundi? Mangkat nyang Praja Ngastina. Nggih, purun Koko Prabu. Kuwi watake Ndara Janaka iku cek apa-apa diutus menyang Ngastina urung ngerti perkarane mesti purun Koko Prabu. Sebab apa, Tru? Bakal ketemu gendakane lawas e. Ndara Bonowati ku pacar ket biyen. Dadi nek diutus nyang Ngastina ku ya ora sangono ku ya mangkat. Gendring. Apa iya? Padha karo menthik nek perintah hari ngontrondol. Ngeciput. Ngeciput ora. Jaluk enterto mesti aja bil bisa bali. Lho nggih, nyuwun pamit. Aja kuwatir Panakawan do nderek menyang Praja Ngastina. Oh, beres. Wah, wis ketemu canggih aku bakal nang kono. Ayo, Tru. Go sehat-sehat. Mumpung atis. Ayo. Monggo Gus, kula dherekake. Nyuwun pamit Koko Prabu. Sing ati-ati. Son
kembang popong sari mulat urmambat sang pijaswara biar padang sumila Sang Hyang Surya arsa micil madangi jagat raya jagat dewa pangestu Rewang jagat Pramudita Bapa Panembahan Durna. Oh, kula nggih. Skeca nggih lenggah. Oh nggih, kados boten kirang saking prayogi nggih. Paman Sengguni, kula nggih anak Prabu katur lenggah ingkang skeca. Nuringgi, kira anak Prabu. Mundut priksa kadyoparan nggihipun panjenengan ngelembut wahyuning Bathara ingkang kapérang nami Tirta Mustika Aji. Rikala semanten panjenengan ngendika badhe nyuwun pitulunganipun Bathari Durga. Mundut priksa pikantuk damel napa mboten? Nggih. Pikantuk pangestu panjenengan ingkang bapa pikantuk damel saged nggondhol wangsul wahyuning Bathara Tirta Mustika Aji. Monggo menika dipun priksani nggih. Rewang jagat Pramudita. Edyan lega atiku. Leres menika gendhaga kencana ingkang isi Tirta Mustika Aji Babadrana. Nah, rak ngaten. Klampah ngestina wonten ing dalu menika kelakon Klebon Wahyu. Kit riyin wahyu napa mawon mbudidaya kados pundi kewala bangkar wigar tanpa gawe nembe dalu menika lampahan iki kula sakadang bisa kelakon ngombe banyune wahyu. Ah nggih. Lajeng tos pundi? Monggo dipun bikak. Lajeng diunjuk rata. Jenengan kula Adi Juni mangke sisanipun didom sak Kurawa 100. Ora tang sithik, mbaka sithik. Nggih. Nah nggih niku. Sing jenenge badhe ngunjuk banyu wahyu niku tegese banyu suci. Niku kudu jejamas langkung rumiyin. Tegesipun Adus kramas. oh nggih. Prayogi kula panjenengan Adi Juni wonten pengkeran sewetawis. Monggo sareng-sareng nindakaken adus kramas. Nggih. Banowati. Kula Koko Prabu. Menenga kene tunggu nana iki
Gendhoga Kencana aja nganti ana sing ngreridu. Pun Kakang bareng Bapa Durna bakal siram Jamas Swetara kanggo nindakake unjukan tirta Mustika Aji. Nuwun inggih, jaga aja nganti ana sing krupeda. Nuwun inggih sinuwun. Kira-kira kelakon sinuwun Duryudana sakadang bisa nampa kanugrahaning Bathara Wahyu Tirta Mustika Aji. Munggo pamikirku kok rada janggal tenanan. Batopi tobat mongko janji iki kelakon diunjuk sinuwun Duryudana sakadang ora urung mengko bakal cintraka para kadang-kadangku Pandhawa. Para kadang Pandhawa ana wong sak tresnane lahir batin nganti tuwing pati kejaba kadangku nom Dimas Pramadi. Dimas apa bakal kelakon siun Duryudana ngunjuk tirta Mustika Aji. Leng nuwun. Lah kok gareng nggih. Nggih niki kula ngapunten. Kula sowan mboten tutuk-tutuk lawang, ora apa-apa, ora apa-apa. Nuwun Ndara Ayu. Hah, Petro. Nggih. Kula nderek sowan. Assalamualaikum. Bagong kok ngerti uluk salam. Metune mburi. Ngarang karung rambut meja bukan ana panganan. Jebule barang esuk wis lagis ora ana apa-apa, aduh. Iki kok pating jredel. Dekon dene Gareng Petruk Bagong. Nggih, ngarang wonten tugas. Ana tugas. Adat saben janji ana Gareng ana Petruk ana Bagong mesti ana kaine. Oh iya lah. Ana kaine iku sapa, Tru? Kae yo kae. Wong kuwi apa ora pengalaman, ora. Kaine kuwi anu ngerti. Beb. Beb. Goblok ora. Lah ra iki ra tenan aku wis mambu. Aku mambu gondo wangi-wangi genah wong kae bakal rawuh. Pripun Rayu? Aku wis mambu gondo wangi. Genah kae wis bakal rawuh. Ora kene yo tajam temenan cungure. Ratu kok dijungur-jungur ora. Kowe mambu, Truk? Ora. Kowe Gong? Ora. Kowe mambu ora ring? Aku mambu kok lamat-lamat koyo mambu bumbu goreng, Truk. Kuwi genah mengko sing arep dipakake wiyaga kuwi. Kula ingkang sowan, Pak. Ora aku. Nek ana Gareng ana Petruk ana Bagong genah ana iki.
wong sing tak kandrungi selawase urip nganti tuwing pati wong bagus jagat dipetheki lambene gemes aku hop kane ngoyok kae wong gemes ya gemes narik lambe kok kanthi muni cepluk jan ora urus Kakang mbok ampun ngoten menika wonten Punakawan ora peduli kangen kuwi pati-pati kok ana Punakawan yo ora apa-apa ora apa-apa paedahe Gareng Petro Bagong dianggep watu yo ora apa-apa aduh madhak dianggep watu ra lambene gemes aku nun sewu rambute lambene suwe-suwe ki wong ngabangke mata temenan ki esuk-esuk do kebrek padu lambe ana rambute kuwi lambe apa to gawe kepengine wong ora malah nyedak mrono main genah dep nonton film ora bayar main sepet jembreng sisan main genah nun sewu Kakang mbok kula sowan mriki wonten perlu apa badhe nyuwun iki nyuwun apa nyuwun iki Kakang mbok Dimas aja iki liyane iki jaluken apa wae sing ana awakku tak gekke aja iki mboten kula butuhe niki Dimas yen kowe bakal nyuwun iki ning kowe kudu tanggung jawab ana duka-dukane Koko Prabu kula tanggel jawab dasare Punakawan derek aduh nggo tambel iki aku tak paringke ayo padha manjing ana ing panepen swetara kula derekaken kok sepi reng barang keruntung-keruntung udah mlebu kok sepi dinjen po ya aja ora mikine padha gebrek padu rambut lambe kok kliwer mrono kok nyenyet wis genah wis dasare padha wae tresnane ora mikir nang negara wong ora apa kae bendera kuwi wis masa Buddha Punakawan iki kelakon no tanganku aku percaya karo kowe gawean pokal ben kira-kira Koko Prabu Duryudana ora duka tak tinggal keri gendhoga tak gawa ora wurung awake dhewe sing kudu tanggung